Wau dalu ngene apa, Mbak? Brataya rapi karo aku ya. Minten. Sawangan iki anake sing duwe omah lho, Nduk. Iki lanang kok wedok tuh kon duwe susu Minten eling, Nduk. Nduk, tak omongi rungokno Ibu, rungokno Ibu. Rungokno Ibu sik. Ayumu sundul langit. Kowe bakal tak golekne ijol wong lanang sing luwih ganteng, Nduk. Aku gelem nek